selawat biya sing selawat Allahumma sholli ala Muhammad kados padatan ingkang sampun saderengipun dipun menahi kula suwun panjenenganipun bisa kanthi tawasul Fatihah dumateng para anbiya, para auliya supados dipun maringi pangestu angin kula lan panjenengan sami lagi mencoba sesungguhnya budi luhur dening bumi Nusantara. Mugi-mugi kados sarana lestarining bumi Nusantara kuwi budaya Jawi. Salajengipun tawasul Fatihah kula aturaken dumateng panjenenganipun Yaji Muhammad Mustafa. Monggo mangke dilajengaken bahasa Jawi langsung sir kawasan lan apa langsung mendapat berikan. Yang boten lepat niki bareni mendapat ulang kalau wingi dipun Gusti malih ngawali datang kula nampun diwedeni tuntas sampun nganti buku nomor kali dimiliki kinanti dalam mangke dipun dalane bahwa masalah kinanti kita dalam istilah kasar semoga Gus Rasul dipun bicarakan kalau mereka biasa pun jelas-jelaskan asmaul husna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi wa ala kulli niyyatin shalihah. Wa ila hadratin nabiyyi Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'an ikhwani min al-anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wal syuhada was salihin. Wa jami'al malaikati wal muqarrabin sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil lahumul Fatihah. Wa ala man awayna wa man nawa salafun salih. Ini yang maksud tujuan hasil harapan cita-cita kita kembali ke majlis mulia kasih membaca lawan gampang lancar aman sangat masalah barokah akhir pesan kita mulia kampung kasih khatimah Amin. ala ini al-Fatihah. Alhamdulillah.
Ya Hadiyu Ya Alimu Ya Khabiru Ya Mubin Ya Hadiyu Ya Alimu Ya Khabiru Ya Mubin Ya Hadiyu Ya Alimu Ya Khabiru Ya Mubin Ya Ghaniyu Ya Qawiyu Ya Qadiru Ya Aziz Ya Ghaniyu Ya Qawiyu Ya Qadiru Ya Aziz Ya Ghaniyu Ya Qawiyu Ya Qadiru Ya Aziz. Al-Fatihah. Monggo salajengipun dipun iki dan kula ingkang niku Al-Fatihah saking pangkat wonten ing kuping sampai jauh. Waktu baca baik-baik dokter. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe ngembang dan kula mangke manahipun sahabat jami. Wedaring reh surasaning tulis paugeran mungguing manungsa mrih pitata selawase yaiku Quran kang luhur kitab suci peparing Gusti Allah kang Maha Tunggal lan kang Maha Agung aparing wahyu pratela mring Muhammad pungkasaning nabi yakti anutaning manungsa bilisani dina Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ingsun ngimanaken malaikat iku kawulane Allah warna-warna rupane warna-warna kawene warna ibadahe tanpa sabat tanpa nafsu ora apa ora ibu ora lanang ora wadon ora mangan ora minum jisim alus bangsa luhur asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah ingsun anak seni setuhune ora ana pangeran kang disembah kelawan sabenere angin Allah lan ingsun anak seni setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Allah
kawulane Allah Zahir ana ing Mekah dalem ana ing Mekah ngalina Madinah sedono Madinah kuburane no Madinah bangsa Hasyim bangsane bangsa Quraisy tasbih takdim hormat tasbih ngestakaken takdim ngegungaken hormat mulyakaken kelawan Matur nuwun.